Oke lur, kali ini kita unboxing Satria Pro Audio speaker yang beralamat di Desa Anggerih, Kabupaten Ngawi. Ini tipenya PDS 1000. Wes, yang 18 in ya ini. Kita buka saja langsung. Iki kilo bocahe kilo. Wos mantep lur, balap iki horeg pokoknya. Satria Pro PDS 1000, impedance 8 ohm, 1000 watt RMS, 2000 watt continuous. Oke, 18 in. Cek tak wali lur, tak jupoke barangnya. Buat ini cek enek loro, tak buka kabeh. Iya podo lur, Satria speaker ini apa, koilnya 5 in ya. Isi kardusnya gak ada apa-apa nih, ya mung speaker styrofoam karo plastik. Gak oleh kaos lur, sesuk tak njaluk bose langsung. Oke, wes kembali ke speakernya. Ini tampak dari sisi depan. Ini yang belum karbon konnya, masih yang biasa. Kalau yang karbon itu yang anti air, jadi digerujuk banyu neng kene gak apa-apa, los pokoknya. Balap itu kudu los. Jeroane iki lur, wes kuat iki, jos pokoknya. Atos. Tapi paper cone iki wis di coating ya, wis rada aman lah, wis aman pokoknya. Kelas kanggo kelas balap lim-limane ya rapi lur, walaupun kelas
lokal tapi ra kalah karo sing wis duwe jeneng brand-brand sing wis ana ning pasaran, brand-brand gede. Iki lokalan tapi wis siap go balapan. Voice coilnya 5 in. Iki kanggo ngencepne kabel anti solder klep. Terus iki kabel aman iki wis anti pedot. Jos. Dan Satria Pro ini kan di merek lokal. Jadi misalnya ada suatu saat misalnya kobong koile apa suwek peppercorn jadi dandakne menak lur. So langsung moro ning bengkel Satria Pro wae ning Gerih Ngawi, ning kono kuwi iso langsung didandani karo sing duwe. Iki lim-limane ya jos. Wes pokoke siap dites. Yes, sik lur. Bar iki tak genti, tak pasange nang box yang mau tak pakai nanti CLA. Yes, gitu ya. Nanti untuk hasil suaranya lanjut di video berikutnya. Oke lur, salam horeg.